Pemirsa, masak nasi goreng sisa kemarin. Reman pemirsa. Jadi deh nasi goreng sak upit. Wis karek topik sayur sakjane pemirsa ya. Mateng. Karek nekokno timun. Ini kita kayak sawi enak pemirsa. Nasi goreng sayur sawi. Tapi berhubung stoknya gak enak ya wis apa adanya. Ini wae wis laris manis. Wis pemirsa. Ini cencang loro kayak tengah. Jajal ki yo karek siji. Dhewean yo. Wis baturku ilang. Sabar pi. Darane kesel. Ya. Tapi nek ngene ketok gede kok Pak iki lah. Delok ah. Yo pemirsa. Yo. Wis sabar. Sabar subur ya pemirsa. Kok ngomong kok mae salah nek ngomong dadine sabar. Dilanjut madang. aku arep mangan pemirsa. Rasane lesu. Mindo, Pak. Ayo Mindo. Telung buntel kok. Ih, kowe ngomongnya ini omongan. Telung buntel mangane iki mang. Kok darane pemirsa tenan iki kowe. Janris. Lah, dedek ngono. Jadi pemirsa sapine wis dijupuk sing duwe. Burem Hah? Bol, ayo. Ayo, Bol. Ayo. Ayo, go. Nek nalip. Kayak bolongan sing serut nuki lho, Pak. Kayak sini pramuka nuki lho. Ora perlu sing kenceng kowe mangoke. Tak lek tanganem lek. Ya tio lek alan-alan ae. Tak giciki. Ini brutal. Sapine brutal. Alhamdulillah sapine wis dijupuk sing duwe ya pemirsa. Jadi iki mae kari siji. Yo, kan kuwi jeru wedi nek gone Mbah Lampet. Pemirsa iki mang mae melok nutut-nutut nggone lek mis. Soale balah toleh ra kaprah. Peteng. Ya, padang. Wis saiki
Wis mbah piye ya pemirsa. Iki pake resik-resik. Sapi kuwi kena apa? Apane sih mbok kuwi? Rek iso lauk kowe. Kowe mari ora mbok cek-cek sik kok. Resik-resik. Aja pindah Pak engko nek anu mbok pindah. Ora usah mbok pindah cencang loro ae. Tampare. Lah mang genane no tampare no. Wis ndang ngene karek sicok. Minum ini karek siji. Wis karek siji ngono sampe iso tuku dhewe. Walah diceluk. Iya iki pemirsa nek muni Pak iki ya wis keselen. Sakjane mak iki ya wis nuturi pemirsa yo. Jenenge wong arit ki ya kesel, wong terah ya entuk upah. Beda nek nggone dhewe. Tapi kan seumpama ya mesisan ngono pemirsa. Lah berhubung nek pake munine ya wis kesel. Marai disambi nek muni sambi sawah, sambi rena-rena pemirsa. Sapune piye mang? Walek meneh. Telung buntel lho mbok pekno kanca. Iso pemirsa, dibidui pemirsa. Mas sego jagung sak buntel iki lho di unekno telung buntel iki nek mekno imbah rong buntel kanggone sapa? Panganan ndi duwe 3 buntel. Duwe ora mangan, Pak. Panganan ndi wis kok sah. Lah ngono ki kok didarani netizen tenan kowe iki balik kok terang. Wong Mas Andi, tuku mak loro pemirsa yo. Tuku 3, Mas Andi siji, aku siji, terus Mbak Ali siji. Kok duwi ora. Lah kemang roh nek kowe gelem rak yo tak kei sisan. Mangan pemirsa yo, ki mang mae nyayur asem. Karo sambel panggang, walah mantap jiwa. Jangane asem. Kayak ngene pemirsa. Jangan asem. Lumbu. Ya nek jangan wedhus pemirsa. Jangan wedhus dikei karo adike Pake. Tapi aku karo jangan asem ae lah iki kok ben dipangan duwi. Ngantek lali pemirsa, soalnya mae dipamiti Mas Andi balik kerja meneh. Lah berhubung iku barengan karo sapine Pake dibalekno pemirsa yo maksude sapine Pake open-open sapine wong. Lah iku dijupuk kaya ngono pemirsa yo sekalian. Jadi yo ngantek lali ki mang. Lah Mas Andi soalnya ngomong, "Mak, prei dhisik kaya ngono." Tak pikir ki mau Mas Andi ngapot pemirsa. Dadi sepurane mak yo angen-angen wis ngantek ya mene kok ya urung ana video kaya ngono ya pemirsa. Dadi ya wis dimaklumilah. Ya alhamdulillah Mas Andi sudah sampai lagi ke Surabaya. Jadi iki lanjutan tadi siang ya pemirsa. Lah iki kucinge mae padha santai-santai. Turune iki kaya ngene. Sikap. Anake birik lho. Biasane ning dhuwur ki tumben kok anteng anake nyusu ning ngisor. Iki sapine ya bengak-bengok perkara iku pemirsa. Koncone gak ono. Tapi iki nek dibaturi meneng ae pemirsa. Ditinggal ning kamar. Bengak-bengok. Dadi Pake kae lho. Pake nunggoni pemirsa. Nunggoni sapine. Perkara wedi pemirsa sapine lho. Dhewean. Nah iki baturi. Dek baturi. Ditinggal bengok-bengok nek ditunggoni meneng ae. Tapi aku bergudang. Dek apa? Lah iki mang sore kan. Oh, sing awakmu resik-resik mang. Lah pola akeh kok. Wedi yo. Peteng yo, peteng pemirsa. Paling ning guri peteng. Dadi iki nganu pemirsa, sapine iki dadi kan dhewean. Dadi mok karek siji.
sapine wedi pemirsa bongak-bongok terus. Lagi mau dibaturi Pak ning guri ya wis meneng ae, magel mangan. Giliran ditinggal mengarep Pak delok TV ning jero ya bongak-bongok meneh kaya ngono. Kemungkinan adaptasi ya pemirsa. Cara mono dhewean kok ngono. Engko nek wis ana seminggu apa 5 dina paling ya wis normal. Wis seperti biasa ora kudu kanca-kancanan wis gak wedi kaya ngono pemirsa ya. Lah iki Pak ya ngono pemirsa mikir. Maune iki piye ya pemirsa ya? Mak iki nek arep ngomong ki repot, soalnya mak gak nglakoni ya pemirsa. Sing nglakoni kan pake nek mak kan cuma bantu-bantu. Selagi mak gak begitu repot apa gak begitu kesel banget ya. Jenenge wong kan ana mut-mutane ya pemirsa. Kadang mut sregep nek anu ya sedina ngarit ping 7, ping 3. Nek gak mut ya pisan ki wis sore engko gak ngarit. Tapi nek sore gak ngarit, esuk wis gak dipakani gedhupiakan pemirsa. Dadi gak kaya nek esuk ngarit, sore ngarit. Dadi nek ngono kuwi aman pemirsa. Dadi yo karepe Pak wis kaya ngono. Aku gak iso apa nek ngarani, gak iso menggak yo gak iso menging. Dadi intine ya wis disyukuri lah. Mungkin yo Pak pengen sranda apa nek ngarani? Sranda longgar apa odeng. Odeng ngono lah pemirsa bahasane cara mono ben gak pati nemen-nemen nek ngarit kaya ngono. Kan nek ngarit yo sedina ping 7 ping 3 esuk sore engko awan kadang mae kok ngono. Nek gak yo kadang mae ora. Dadi pikirane ngene pemirsa. Sugih urung tau mergawe rekoso ya ono ya ini kaya ngono. Dadi banting tulange cara meno ngene mergane iki meruput budal ngarit istilah gedandapan lho pemirsa. Gedandapan terus ben kuwi engko mulai mergawe arep jam 5 setengah 5 udan bledek kasar iki tetep kudu budal ngarit. Soale nek ora ki sapine kaliren kaya ngono pemirsa. Lah dadi ki Pak mikire ngene, nek mok siji kan kemungkinan kok ngarit rongsak ki wis kanggo ngantek sore kemungkinan ya pemirsa. Dadi nek pas mulai sore engko ngarit sak-sak wis isuk ijek dadi ngarite ya santai ora mikir kudu harus soalnya kan sapi telu karo sapi siji kan beda ya pemirsa. Gak harus ditutel sak blowereng walah aku nek bayangno kan nek mulai esuk ngono kuwi bayune ngantek kotos-kotos dipingkul engko dipakakno ya ngono pemirsa wis dikek ngisor banyune amak-amak perkara apa perkara jek lamur banget. Dadi ki mau sedikit ya pemirsa video sapine diantar pulang. Maksudnya wayahe dijupuk pemirsa. Anake dadi dadi Pake sekalian wis mboke dibalekno sisan kaya ngono soalé Pak iki gak isonan yo gak kepenakan pemirsa. Engko nek mikire ngenteni manak engko manakne ape dibalekno gak tega neh pemirsa yo. Terus engko seumpama urung manak pengine manak. Kaya ngono terus dadi Pake mikire wis mesisan dibalekno ae kaya ngono. Dadi nek muni Pak iki umure wis tenagane wis suda kaya ngono pemirsa dadine ora patek apa nek ngarani ora patek kaya biyen dadi wis suda iki ya mungkin faktor usia ya pemirsa. Dadi ya wis lah dadi kok ngono. Ya wis kaya ngono pemirsa sedikit cerita sapi mengenai sapi. Dadi sapine wis dibalekno karek siji alhamdulillah karek wae wong siji kan gak begitu. Wong semari akeh yo nggone wong ya pemirsa.
mungkin beda nek nggone dhewe mungkin yo semangat pemirsa. Berhubung nggone wong yo ya asline yo semangat pemirsa, kemungkinan ya wis terlalu capek dadine wis putusane ngono mau. Wis lah mergawe sak gawe-gawene kok ngono. Wis pemirsa cukup sakmenae videone mae, nenek salah omong tingkah laku perbuatan keluargane Malgini. Malgini minta maaf yang sebesar-besarnya buat pemirsa Mae kabeh. Terima kasih yang sudah mendukung mensupport Mae sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezeki ngalir kayak banyak kali. Agung kok banyak segoro. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Jolali di like, di komen, di subscribe, ditutul abang-abang yang ben iso ngikuti channelnya Malgini Family.